jebul kae sing dah anti-anti wis teko kene ya kan dhewe kan wis rada suwe babar pisan ora krungu kabare Puji syukur kunjuk ana ngarsane Gusti ingkang nyipta jagat ya nok merga panjenengane kang wis paring wujute nikmat sempat sehat satemah aku kelawan kowe sak kanca bisa nderek sowan silaturahim ana ing laladan Desa Wengkal Jasa Nganjuk ya ana daleme Bapak Kepala Desa ya Yung Papundenmu ingkang winantu ing pakurmatan Bapak Catur Totok Winarka SE ingkang kembulan niat karo Ibu DRH Ika Fitri Anita Sari. Oh ngono. Ngestokake dawuhe pepunden. Sowan ana laladan Nganjuk. Aku wis niteni marang Mbah makaping-kaping lan wis akeh dawuh saka para kadang-kadang pepunden dalang. Saben-saben sowan ana Nganjuk anane mung marem, anane mung seneng. Mergo ya pancen kaya mengkene iki kahanane sing nanggap wayang ya sregep, sing mirsani wayang ya mempeng, parandene sing bakul ya nganti pirang-pirang kilo kaya mengkono. Ya, sangat eksis ya, Mak. Wayang ana laladan Kota Angin Nganjuk kene. Ing atase papane jane ya ora jembar.
parandene sing kepareng rawuh ndludak nganti semono akehe, nganti semono dawane. Iya. Mula wiwit mbiyen nganti saiki wis kondang lamun to Nganjuk kuwi kota wayang kulit merga nadyan to apika dalange kaya apa, apike sindene kaya apa, bintang tamune kondang kaya apa, penabuhe kompak kaya apa, tanpa hadirnya penonton yang hebat seperti pada malam hari ini, mokal adicara iki bisa gumyak sigrak lan uga rame. Mula tepuk tangan yang meriah untuk penonton Nganjuk yang tercinta. Wah. Ngono ya, Mbak. Kaya mengkono kuwi. Iya. Pancen yen tak rasa ki pancen jagat iki saya tuwa. Bener no? Kahanane saya panas, saya sumuk, kahanane saya ribet, perkara sepele dadi gawe, kriwikan dadi grojokan, wong guyon dadi tenanan. Bener. Mula kahanan yang serba tidak menentu kaya mengkene iki awake dhewe gondelane ya mung loro. Apa? Siji agama, angka loro ya kuwi budaya. Ngono ya, Yung. Mula yen Nganjuk kuwi piyayi kene remen ngurip-urip karo kabudayan, mesti wae ingkang kababar ing wilayah Nganjuk anane ya tentrem mergo ngerti karo jati dirine, ngerti karo tata kramane, ngerti karo udanegarane, sopan santun. Kaya mengkono kuwi. Mula yo nadyan kaya ngapa lan kepiye nembe-nembe wae iki ana informasi sing ora kepenak munggo ing pengrungu sing andadekake jagat iki saya dedrek ning awake dhewe ya kudu wicaksana anggene nyikapi karo kahanan sing kaya mengkene. Iya. Yen jaman anyar-anyare apa media sosial mbok menawa sing diujat mung para pejabat, sing diujat mung para seniman. Seniman iki didu karo kae. Iya, ngono kuwi. Kaya wingi kae neng Kedung Amba kae. Iya, Tanjung Anem. Aku ora ngerti apa-apa, anakku lanang Akbar ora ngerti apa-apa. Ngono iso didu karo netizen. Ngono. Lah saiki sing luwih parah meneh ora mung menghujat seniman, ora mung menghujat para pejabat, ning nganti neng wilayahe para kiai santri ana ing pondok pesantren. Wah, nganti ngono ya, Mak. Lah, mula kang mangkono nok dengan kecaman dan penghinaan terhadap kiai dan pondok pesantren yang terjadi saat ini, kita semua jangan hanya acuh dan diam. Mereka harus tahu selain seni budaya dan adat istiadat, pondok pesantren dari zaman dahulu sampai sekarang masih istiqomah mengajarkan adab, etika, sopan santun, dan tata krama. Iya. Di pondok pesantren siang malam selalu bersujud, berzikir, berdoa untuk bangsa ini, termasuk mendoakan kepada semua orang yang ada di negeri ini. Iya. Kiai bukan gila terhadap hormat, namun mengajarkan kepada santri untuk menghormati dan menghargai. Santri bukan budak atau kuli, tapi mereka diajari untuk taat dan santun. Kalau memang kita bangsa yang toleransi, mari kita hormati pesantren yang telah mendidik moral bangsa selama ratusan tahun. Kita harus ingat para kiai yang menggerakkan para santri dan masyarakat melalui fatwanya untuk berjuang, berkorban nyawa melawan keserakan penjajah. Kalau ada manusia yang menghina kiai, santri, dan pondok pesantren, berarti sama juga menghina sejarah panjang spiritual bangsa Indonesia ini, Nduk. Kaya ngono ya, Mbak. Kaya ngono kuwi. Ya. Ya semoga-moga mligine para warga masyarakat Nganjuk tetep kaya ngene iki terus. Anggene ngurip-urip karo budaya, nglestarekake karo budaya, saya-saya magepokan karo tontonan wayang sing kebak marang tata krama lan tata susila ya, Mak. Pancen kudu kaya mengkono kok, Nok. Lah, pepundhenmu Bapak Kepala Desa, Pak Catur Totok sekalian Ibu Ika Fitri, kagungan kersa tasakuran ya kuwi ngislamake ingkang putra nenggih anak Mas Bagus Muhammad Wisanggeni Jayaningrat. Oh, ngono kuwi. Didongakake disuwunake marang purbane Gusti Allah, mugi-mugi anak Mas Muhammad Wisanggeni Jayaningrat bener-bener dadi putra ingkang soleh,
bekti kelawan Gusti ingkang nyipta jagat, bekti marang Rama Ibu, sungkem marang guru lan uga piguna tumrape keluarga, agama, budaya, nusa lan bangsa, pinaringan kesehatan lahir batin satemah dadi bocah ingkang mulya ora mung donya wae, nganti tekan akhirat uga diparingi kamulyan. Ngono kuwi. Ngono kuwi. Matur nuwun uga ya Mak karo Kang Siswantara sing saka Mbulusari Tarokan Kediri. Panjenengane Kang Sis karo Mbak Yuku Nyamini sing nyatane wis akrab, wis apa jenenge manjing dadi dulur karo Pak Lurah Wengkal, satemah sing kepareng telepon karo awake dhewe iki ya Kang Sis kuwi. Ya. Akhire gandeng aku akrab karo Kang Sis wiwit aku isih kuliah mbiyen saben-saben budal kok Blitar arep mangkat ning Solo mampire ya ning daleme Kang Sis kuwi wis diopeni apa mestine. Ya. Akhire bareng sing ditelepon ki aku lumantar Kang Sis ora Pak Lurah dhewe sing ditelepon, aku ora wani muni piye-piye nduk. Iya, upamane sing telepon aku ki Pak Lurah Wengkal dhewe, mongko aku rung tau kenal, mesti tak gawe rega apa mestine. Gandeng Kang Sis sing paring dawuh, mula anane aku ya manut wae, ngono kuwi. Ngono ya. Kaya ngono kuwi. Sing jenenge tuna satak bati sanak ngene iki. Iya, ngono ya ya. Kaya ngono kuwi. Lah, lagune khusus kagem sing dihitanake supaya dadi anak sing becik. Ngerti ya karo alamate anak soleh. Ngono kuwi. Sing nembang sapa? Aku tak nyuwun pambiyantu karo Ibu Sukesi Rahayu luwih dhisik. Wah ya, coba dongakno kudangen Bu Kesi. Anakmu lanang ya kuwi Muhammad Wisanggeni Jayaningrat. Muga-muga dadi bocah sing bener-bener santosa lahir lan batine lumantar ya kuwi tembang alamate anak soleh. Monggo Bu Kesi. Alamate anak soleh iku papat badane mumin anut ing syariat kang dingin lisane alus ngandikane kapindho mulya akan ing wong tuane.
tanggung jawab ora ngawulane iku saking ulama awe pitutur alamate bocah dadi jujur iku saking ulama awe pitutur alamate bocah dadi jujur muga-muga kita bisa ngelampaui dunia akhirat tak terpuji lagi muga-muga kita bisa ngelampaui dunia akhirat tak terpuji lagi. Alamate anak soleh iku papat batane mukmin anut ing syariat kang dihilisane alus ngendikane kapindho mulyakan ing wong tuwane ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi ya Sa'di wa ya Rabbi Ahmad Yasin Roda Alamin ya Hurairah tapi keluase bocah cilik-cilik uga marang sedulur gawe becik kaping keluase bocah cilik-cilik uga marang sedulur gawe becik kaping papat ngawal anut ing ilmune dadi tanggung jawab ora ngawulane anut ing ilmune dadi tanggung jawab ora ngawulane iku saking ulama awe pitutur alamate bocah dadi jujur iku saking ulama awe pitutur alamate bocah dadi jujur muga-muga kita bisa ngelampaui dunia akhirat tak terpuji lagi muga-muga kita bisa ngelampaui dunia akhirat tak Alhamdulillahirabbil alamin. Ya. Intine ngaturke panuwun karo Pak Lurah Wengkal sing wis kepareng mercaya awake dhewe sak kanca supaya ngregengake pahargyan ing ratri iki ya, Nok. Iya, Mak, iya. Dasare piyayine ya grapyak semanak semedulur. Nadyan nembe sepisanan ketemu karo awake dhewe nyatane ling rengkuh dadi dulur nganti kaya ngono ya, yo. Mula pamane ngasta dadi kepala desa nganti rambah kaping pindho utawa 2 periode wis memper wis lumrah genah lamun to gelem tresnani masyarakat lan uga bener-bener ditresnani karo sagung para kawula kabukten bareng kagungan kersa sing rawuh semene akeh no. Iya. Kabeh nyengkuyung kabeh paring panjurung pangestu marang panjenengane sak keluarga. Bener. Malah ripalungguhan iki pepundhenmu ingkang winantu ing pakurmatan
ya kuwi Bapak Wakil Bupati, ya kuwi Bapak Hendi kepareng rawuh kono. Mosok? Kaya ngono kuwi. Mula kang mangkono menika wonten dawuh saking Mas Siswantara supados Bapak Wakil Bupati Mas Hendi saged bertatap muka lan ugi nyambung rasa kalian sedaya para pamirsa. Kula minangka wakilipun sedaya para penonton Bapak kasuwun kanthi sanget Bapak Hendi keparenga minggah wonten ing pepanggungan akrab-akrapan karo sedaya para warga masyarakat Nganjuk mligine Ngerjasa khususe ing Wengkal. Iya. Mila saking menika monggo dumateng Mas Hendi katuran minggah wonten ing pepanggungan. Duduk, duduk. Warga masyarakat Nganjuk selaku Wakil Bupati pinarak wonten pepanggungan. Munggah panggungi Pak Wakil Bupati sing munggah malah larsa kaya. Lah iya. Mbok menawi kersa wong menika nggih. Kula namung derek kalian dawuhipun Kang Siswantara. Iya. Mangke menawi sampun longgar mangke saged kula caosi wekdal. Nggih. Iki kejaba sowan komplit. Karo kanca-kanca Madangkara pengrawit lan ugi waranggana wonten bintang tamunipun kalih. Ya, wonten Mbak Lucy Brahman saka Ponorogo. Ya. Karo anakku wadon ya kuwi Niken Salindri. Wah. Yen Mbak Lucy wingi bar ketemu ning Ponorogo ning Sumarata. Yen genduk Niken kaya wis pirang-pirang sasi ora ketemu. Di awake saya lemu, saya lemu. Saya ayu. Ha iya nggih. Saya ndadi awake. Lek ndadi tur ayu kaya ngono, aku ndaku bapak utawa ndaku anak karo dheweke malih getun ngono. Ha iya nggih. Kaya modele iki kaya sak barakan malian karo aku. Iya to. Gandeng iki genduk Niken sing dinteni karo para warga masyarakat. Heeh, temenanan kok nggih. Wah, aku li nganti semono akeh kabeh ngantu-antu bintang tamu. Iya, nggih. Pun rawuh. Mriki Pak Hendi mriki. Ayo. Pinarak wonten pepanggungan. Nah. Sedaya para lenggah, para penonton, nyuwun tepuk tangan untuk Bapak Wakil Bupati Nganjuk, Pak Hendi. Ya, nggih. Minggah mriki Bapak, monggo mriki. Nggih. Minggah mriki nggih. Nggih, mriki ngajeng sinden mriki. Nggih. Nggih. Nggih, monggo Pak dipun derekaken Pak. Jenengan nggih minggah Pak. Nggih. Nah, nggih.
Dicaosi mik nggih. Menika Pak mikipun mikrofonipun Pak. Nggih. Nah menika nggih. Nah nggih. Nggih. Monggo menika sampun dipun antu-antu kalian warga masyarakat panjenengan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Selamat malam bapak-bapak, ibu-ibu semuanya, khususnya seluruh masyarakat Desa Wangkal yang saya hormati dan saya muliakan. Alhamdulillah hari ini hari yang spesial. Saya diundang sama Pak Lurah Totok, Pak Lurah Wangkal. Tepuk tangan buat Pak Lurah. Matur nuwun undanganipun Pak Lurah. Kula niki jarang-jarang diundang Pak kali beliau niki. Oh, saniki beliaune sibuk saniki. Oh ngaten. Pak Lurah niki saniki sibuk. Nggih. Kegiatannya kathah niki. Ya, alhamdulillah hari ini hari yang spesial kitanan dari putra Mas Wisanggeni yang hari ini diselenggarakan luar biasa meriah, luar biasa, semua masyarakat se-Desa Wangkal bisa merasakan, menikmati pagelaran wayang yang diselenggarakan oleh Pak Lurah. Tepuk tangan lagi buat Pak Lurah. Kita doakan mudah-mudahan Pak Lurah bersama dengan keluarga, putranipun Mas Wisanggeni, mudah-mudahan putra beliau menjadi penerus yang berbakti kepada kedua orang tua. Amin. Berikan panjang umur, diberikan lancar pendidikan, dan untuk Pak Lurah beserta seluruh keluarga, diberikan lancar rezekinya, diberikan perlindungan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Dan khusus semua masyarakat Desa Wangkal dan sekitarnya, Kecamatan Rejoso dan pada umumnya sekabupaten Nganjuk, mudah-mudahan panjenengan sedaya selalu diberikan kesehatan, Amin. diberikan kelancaran, yang punya hutang cepat lunas. Buanter nek dikon lunasi utang nih. Dan yang terpenting mudah-mudahan kita semua selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Ya, sekali lagi Bapak Ibu kami ucapkan terima kasih banyak kepada panjenengan semuanya. Mudah-mudahan kita semua selalu bersama-sama terus, guyub rukun seperti ini terus. Salam hormat Pak Lurah dari Pak Bupati untuk panjenengan dan semua masyarakat se-Desa Wangkal. Sekali lagi saya ucapkan terima kasih banyak Bapak Ibu sedaya, salam hormat kagem keluarga yang ada di rumah, mudah-mudahan kita semua selalu sehat. Mungkin itu, terima kasih banyak. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pak Lurah mbok menawi badhe nambahi paring dawuh. Wong tiwas munggah mosok ora kersa paring dawuh nggih. Lek pun munggah ki syaraté loro, lek mboten pidato ya nyawer lah niku nggih. Nggih. Paring dawuh mboten ketang seklimah Pak, nggih Pak. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang kami hormati Pak Wakil Bupati dan teman-teman sedanten, rekan-rekan kula sesepuh bini sepuh Desa Wangkal, di mana dengan doa restu dari beliau-beliau sedanten, acara kitan anak saya yang tercinta Muhammad Wisanggeni Jaya Diningrat saged pinaringan lancar, barokah, dan semoga menjadi anak yang bermanfaat bagi keluarga, bagi agama, bagi dunia dan akhirat. Allahumma amin. Amin. Bapak Ki Dalang Cahya Kuntadi ingkang kula mulyakaken, serta ibu-ibu sinden sedanten, ayu-ayu Pak niki sindene. Nggih. Jenengan pun ngendika wonten Bulurah nggih ayu lho. Nggih, ayu nomor 1 bojo kula. Ah nggih. Tidak tersaingi oleh siapapun itu. Nganti ora ngelem Bulurah malah ngelem sinden, wo sampean disampluk parut cilaka. Nggih, siap. Nggih, demikian semoga acara pergelaran wayang kulit semalam suntuk niki saged pinaringan berkah, barokah dan manfaat fitunya dan akhirat. Allahumma amin. Amin.
Sawere mengke anu bapak kula Pak Sis pun siap. Sik to, kula perlu niki klarifikasi. Niki wau wonten WA saking Kang Sis, niku enten pelunasan ditransfer teng kula. Nuwun sewu sing nanggap niki jenengan apa Kang Sis? Ngapunten. Nggih. Wong jenenge yoga kalih bapak. Nggih. Biasane niku bapake sing nanggap ning yogane. Oh, dadi jenengan putrane Kang Sis. Nggih. Oh, alah ngoten. Putra luwih dene angkat niki. Dadose sedanten ditanggung mriko. Oh, ngaten. Ngoten Bapak. Nggih, siap-siap. Terima kasih. Mila Nggih, gandeng kalih. yang nyponsori niki lak Kang Sis Wantoro dari Nggih. Bulusari. Tepuk tangan untuk Kang Sis yang luar biasa. Nggih. Nggih. Oh nggih yang Nah, yang mana niki? kula hormati Bapak kula Pak Sis Tiara kalih Ibu Sis ingkang kula mulyaken Nggih. serta yang hadir bos kula Sinten? PT Borneo Jaya Sakti Pak Tik niku bos kula. Oh, ngaten. Dadose nggih hadir alhamdulillah. Mugi-mugi Bapak Sutekno saged pinaringan lancar, sehat, selamat dunia dan akhirat. Allahumma amin. Akhirnya jenengan luar biasa lho Pak Lurah. Disponsori kalih Kang Sis, wonten Pak Tikno, niki rawuh Pak Wakil Bupati. Insya Allah sesuk bar wayangan jenengan bathi lho duwe gawe niki. Alhamdulillah, Pak. Lho, niku lah Tapi ngoten. tandurane jenengan wingi-wingi niku. Nggih. Duwe sakniki. Oh, ngoten Pak, ya amin, amin nak ngoten. Nggih. Tapi ngeten Pak, kita memang tujuanipun memang untuk ben sedanten seneng. Oh, ngaten. Dadose kula nggih sederek kula nggih nyumbang kathah sedanten nih. Warga kula nyumbang sedanten, Pak. Nggih. Mboten saithik enten 10.000 orang. Dados jenengan pikantuk kathah dados. Nggih. Nek kok ya tegel men karo dalang kok malah nyambat jenengan niku. Pintere le politik liwat Kang Sis men aku ora iso omong apa-apa. Wah, jan. Nggih, nggih. Elok tenan Pak Lurah niku jan luar Nggih. biasa nggih. Nggih, Pak, dalang Nggih. budak Mbak Bu Sindian sedanten. Nggih. Mbak Niken niki Wayu niki. Niki kok Lek kalih Bu Lurah ayo pundi? ayu bojo kula. Nah, iya. Nggih. Nggih. Nggih, demi- Niku Mbak Lucy. Nggih, niki Mbak Lucy Brahman. Ayu niki. mboten? Ayu, Pak. Kalih bojone jenengan? Ayu kula. Ayu bojo kula, Pak, maksudnya. Wah, Nggih, nggih. Ah, nggih. Nggih, demikian yang sakit kula sampaikan. Kula nyuwun ngapunten kang kathah mbok bilih enten pasugatan khususipun Pak Dalang. Nggih. Kirang cocok rokoke napa-napa kirang cocok. Niku badhe kula tumbasne rokok. Napa? Rokoke bos kula jare rokoke bos kula duta niku. Tapi sampean terusé nyuwune sampurammil. Wah, lek mboten kula nderek mawon. Sampurna nggih purun, terus duta nggih purun. Sing penting jenengan sesuk aman ra dikrawus karo bojone. Nggih, matur nuwun. Mugi-mugi Pak Dalang Pak Tahyo Kutati saged berkah barokah saged dados dalang ingkang top sak Indonesia Raya. Allahumma amin. Amin, ya rabbal alamin. Akhirul kalam bila taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Sembah nuwun nggih. Mas Hendi. Napa? Sing lunasi wayangan Kang Sis. Sing nyawir iki Pak Wakil Bupati. Lah jenengan modale napa Pak Lurah? Mboten guyon niku tandurane jenengan. Sembah nuwun nggih Pak. Niki nggih panjer wayangan teng hari jadi kapan niki penake? Sembah nuwun mugi-mugi ora lokak saya kebak. Tepuk tangan untuk Bapak Wakil Bupati dan Pak Lurah Wengkal luar biasa. Sembah nuwun, sembah nuwun, sembah nuwun. Weh, jan piyayi dek kaya ngono. Dadi piyayi yen pinter ngerti lamun to komandane wayang ki dalang, mula yen maringi wujude tandha tresna liwate dalang, aja langsung ning sinden. Ayo, Nah, ning sinden langsung itu tegese tidak beretika itu namanya. Ayo. Ngono kuwi, nggih. Mergo iki calone tak lembarne rono. Ayo ngono kuwi. Ngono. Piyayi le tata kramane jangkep ora kaya Pak Wakil Bupati. Ayo. Piyayine ganteng, resik, putih, padha karo Pak Lurah putihe. Yen Pak Lurah Wengkal sing putih atine anggene ngayomi warga masyarakat Desa Wengkal. Ngono kuwi. Ya, ya Mak, ya. Yo nggih pemanasan meneh. Ya, sapa sing nembang? Yo, Nduk, Ken nggih tamba kangen, Nduk. Ayo.
Coba jumenenga cublak-cublak suweng Niken Salindri dari kota Tahu Kediri. Ya. Ya toh, berpacu dalam melodi yuk. Hadir di tengah-tengah kita ya kuwi bintang dari Kediri Niken Salindri. Sik saurunge nembang tak takoni, sampean sing ngejob sapa? Pak Sis. Kang Sis yoan. Dadi sing mbayari ya Kang Sis bakale. Pak Sis. Lah Pak Lurah modale apa berarti iki? Izin, Pak. Napa? Izin. Izin piye? Izin untuk Keramian. iya, Oh, ngono kuwi. Aku Kang Sis, sampean Kang Sis, ya toh. Mama Lucy. Mama Lucy ya Kang Sis padha ae. Sampe nak suara men to, Mbah. Mbah Sis niku mbah kula lho. Mbah Sis, oh, heeh. Nggih. Mbah Sis Wantara. Berarti sing nimbali jenengan Mbah Sis. Mbah Sis. Kula nggih Mbah Sis. Heeh. Mama Lucy nggih Mbah Sis. Heeh, terus Berarti Pak Lurah lek ra nyangoni ya kebacut, Pak. mbok menawa diwakili karo Pak Wakil Bupati iki mau nyangoni. Ya beda, Pak. Oh, beda. Iya, beda. Pak Lurah ndi to mau? Ngelem aku wayu tapi ra disangoni. Lho, ngene jer Basuki mawa beya. Sampeyan lek nembang apik, njogete becik, wis to aja kuwatir. Oh. Mengko mesti diwakili karo Iya, Pak. Yu Nyamini, kuwi bojone Kang Sis yoan sing bakale paring tali asih marang panjenengan. Oke, karo lek Mama niku Lucy. lek niku Nggih. pasti. Nggih. Bener. Niku Mbah Sis sing lenggahe teng sebelahe Bu Lurah. Niku Mbah Huti Sis. Oh iya. Nggih. Heeh. Nggih. Ya gandeng sing mirsani wis ngenteni sampeyan kabeh. Ya salam-salam kagem sedaya para lenggah nduk Niken Iki Salindri. acarane napa, Pak? Hah? Sunatan. Sunatane sinten? Sunatane Pak Lurah. Ya putrane mau genal jlentrehke Muhammad Wisanggeni. Lho. Tapi kok sing nimbali Mbah Sis? Lho, mergane Mbah Sis kuwi wis ndaku putra Pak Lurah Wengkal dadi putrane. Dadi sing dihitanke iki padha karo putune Mbah Sis. Ngoten. Heeh. Terus sing dihitanke iki ponakane Pak Wakil Bupati, ngono kuwi. Pokoke piye carane kabeh iso dadi dulur ngono lho, Nduk. Oh iya. Ya didoakan semoga buat Mas Wisanggeni. Wisanggeni semoga menjadi anak yang soleh, berbakti kepada kedua orang tua, Amin. sehat selalu panjang umurnya, Amin. tercapai cita-citanya, dan kagem Pak Lurah kalian Bu Lurah matur sembah nuwun sanget. Mugi-mugi sehat selalu panjang umurnya, kathah rezekine, awet lek ngomong anak putune, kalih Mbah Sis kalian Uti. Terima kasih banyak. Sudah, Pak. Sampun, nggih. Lho penontonnya urung didongakne, penontonnya. Ya, terima kasih buat para penonton yang sudah hadir di sini maupun yang lihat di live streaming. Karena sudah menonton Niken beserta Pak Cahyo Kuntadi sarombonge, mugi-mugi tansah pinaringan sehat selalu panjang umur rezeki ingkang Kusik. Pak Cahyo Kuntadi sak rombongan, kok sak rombonge ya bakul soto napa piye? sama aja. Oh beda. Sak rombonge tegese nggawa rombong rene, lek sak rombongan tegese kancane akeh. Ngono lho, Nduk. Ya, sak rombongan Nah. mugi-mugi jenengan sedaya tansah pinaringan rezeki ingkang kathah barokah Allahumma. Amin.
Mugi-mugi tansah pinaringan seger kuarasan panjang umur Allahumma. Amin. Mugi-mugi sageta munggah kaji Allahumma. Amin. Mugi-mugi sageta nanggap niken salindri. Ah ya wis laris kaya ngono sik kurang tanggapan sampean nggih ora nggih. Lek kanggone piyayi ulang tahun lek mengucapkan piye, Nduk? Ulang tahun. Kalau ulang tahun ya happy birthday, semoga panjang umur sehat selalu, semoga panjang umur sehat selalu. Nggih, selamat ulang tahun ya. Iya. Nah, selamat ulang tahun. Kanggone wong nikah selamate piye ucapane? Sakinah mawaddah warahmah. Wah iya, selamat menempuh hidup Itu baru. baru. Lek kanggo cah sing disunat nih, selamate piye? Selamat menikmati. Terus? Selamat menikmati. Itu kalau dikitan itu bentuknya gimana, Pak? Wah. Itunya kok bisa dikitan itu gimana? Istilah dikitan ki diislamke ya. Nuwun sewu, nggen alat vital. Nuwun sewu kuwi kudu ngerti mergo iki agama, Nduk. Nggen pepucuke alat vital kae, kuwi iki janjane reget, itu adalah najis. Ketika tidak dihitan, tidak dipotong, itu akan menjadikan sumber penyakit dan kalau beribadah kanggone wong Islam, salat ora bisa sah mergo sik enek najise. Mula padha karo Mas Wisanggeni iki diislamke karo Pak Lurah. Mula dihitan. Oh. Berarti kalau sunat itu harus orang Islam aja. Loh, ora mung Islam, malah mbiyen ki ning Eropa, para putri, para wanita Eropa nate demo. Nuntut supaya mbuh agamane apa, piyai kakung kudu khitan. Pamrih apa? Men ora ana penyakit sing ana alat vital kuwi mau. Oh, gitu. Berarti menyelamatkan ya, Pak, dikitan itu. Menyelamatkan dan juga mengenakkan, Nduk. Piye lek ngomong ya iki? Berarti kalau seumpama kan udah dikitan. Sekarang dikitan Mas Wisanggeni ya, Pak. Terus jelek pamene enek regetane berarti ya dikitane. Lah lek angger reget dikitan ya entekno, Nduk, suwi-suwi. Dadi rasa jenengan enek regetane terus di sunat. Wah, piye ya lek nerangne. Ngene, Nduk. Iki lho, ya. Wis ngene ya. Bentuke ya ngono kuwi, Pak. Iki agama lho, iki ngelmu lho iki. Iki dadi ngene iki ya. Berarti pucuke ijo. Apa? Pucuke ijo. Heeh, mergo bar digedhuk ning tembok sing rupane ijo ngono. Kok sik tak terangne. Iki pamane ya. Lah iki sing dihitan iki, dipotong des iki akhirnya kan ilang. Lah iki ngene. Lah ngene iki kaya anu lho, kaya helm lho, Nduk malian. Lah iki wis ilang. Iki sing reget iki. Upamane iki pamane go reget kena banyu, kena apa wedi apa kena apa, iki dikumbah wis resik. Oh. Ah, ngene iki sing dadi sumbere virus iki sing iki, ya. Mula iki kudu disingkirke adoh. Nah, akhirnya dadi resik, ling ibadah iso sah 100%. Oh, kalau boleh tahu Mas Wisanggeni itu kelas berapa, Pak? Lah nyuwun prisa karo Pak Lurah. Kelas pinten, Bu? Kelas 5 SD. Nah. Sudah berani dikitan. Kenapa kok gak kelas 1 SMA aja, Pak, dikitannya? Lek kelas 1 utawa kelas 2 SMA, engko lek ngitan iki ulete ra umum. Dadi semono kuwi wis pas, ngono kuwi. Kayak adikmu Brahma kae ya kelas 5, si rambu rangkung, kae si rambune ya kelas 5, ngono kuwi. Oh, rangkung mboten to, Pak? Oh, lho cara anu enek lho, kitan sing putri iki ana lho, Nduk. Diketok napa nih? Alah, mbuh aku mumet dhewe to nyauri awakmu susu. Lah intine ngono kuwi dislamake. Ha mula kuwi pepucuke ngalafita sing diketoki jenenge kulup. Mula ning nggen wayang sosok he kulup maju lungguhmu. Piye kabarmu kulup? Kulup kuwi mesti anak utawa putu sing lanang. Nah, ngono kuwi. Kulup kuwi pepucuke ngalap vital kuwi mau. Oh. Lek wedok ora kulup, kulupan. Ayo ngono kuwi. Paham? Iya. Paham. Ayo. Wis to susu lak ngerti dhewe sok nduk kowe. Wis ngerti bakale. Iya, ngono kuwi. Wong kabeh ya nglakoni, kabeh ya bakale ngayahi bangsa kaya ngono kuwi. Lah saiki minangka tandha tresna, ayo. Aku tak nyuwun iki kadang-kadangmu dulur-dulur fan beratmu mau wis meling, ya kuwi saka Sanidi ya, Nduk ya.
Nggih. Mas Sanidi diwakili karo Mbak Tutut kuwi ngersakake pangkur Semarangan Niken Salindri. Kaya ngono kuwi. Piye siap? Siap, Pak. Oke, luar biasa. Ya, coba diaturake. Sampe nyuwun pangkur Semarangan to, Mbak? Heeh. Kayak ruru wae. Mula lek urung roh iki dudono lho, iki lho pangkur Semarangan. Wong duwe penggemar malah diseneni Niken ora. Aku lek karo penggemarku iki basa malah kok seneni ora. Lah Mbak Tutut iki kalih kula wis pun Wis plek ya. nggih. Ah iya, aku kalih Bukesi wis plek-plek. Ayo ngono kuwi. Ayo, angger mencolot mudune plek-plek ngono kuwi ayo. Nano. Ya, Nduk, Cahayu Niken. Iki ndamel mingkar-minggur, Pak. Non, Ndamel mingkar-minggur. manut jenengan. Mingkar-minggur. Sing los sing pundi? Mingkar-minggurin mawon nggih, Pak. Iya, mingkar-mingkur. Nah, nggih. Oh. Mingkar-mingkuring karenan marati Bot-bote pengen nonton Niken Salindri iki lho, aku mak teratap iso ting crunguk sirah tok ning kono to. Masya Allah, mak kowe iki anci-anci apa nduk ning kono? Kursi. hati-hati lho ya. Hati-hati, ayo. Sing sebelahe cah cilik lanang wis sunat apa urung? Urung? Oh iya, heeh. Hati-hati ya, nek nganti kecepet disunati ning kono kowe engko. Ayo. Iki ibuke ya ning kono masalah ki sing wedok. Iya. Nonton wayang iso ting crunguk ning kono ae. Yo, iki nggen gawat ki, Nduk, tarik napas konsentrasi penuh, nada tinggi. Niken Salindri. Yo. Alon-alon, Nduk. Wah. Nada semono kuat wis kaya mboke wisan. Yo tepuk tangan untuk Niken Salindri. Wah. Mura ya kondang larang ya semono ya kuat lho bocah ora. Eloke nganti kaya ngono. Ha iya. Wis sok lek sampean bayen sok lek duwe putra nduk ora bakal kuwatir. Rasane ya ngono kuwi. Upamane arep nglairke anggere sampean wis pangkur Semarangan, kok lair dhewe wisan. Ayo. Heeh. Terus deh. Sinopa sinu karata mereka tarata pakartining ngelmu
luar biasa. Ya. Ya, Nduk. Kelangenane bapakmu aturna nggih tamba kangen luwih dhisik. Iya, Pak. Ayang-ayang ya, Nduk ya. Nggih. Oke. Sing nembang sampean walah temenanan. Nganti kaya bledek. Ya, nggih. Yo, ayang-ayang bersama Niken Salindri. Ya, yuk. Oke. biasa. Tepuk tangan untuk Niken Salindri para penonton. Wah, borek tenan.
Yen nggen sound system kaya nek sound horeg yen sinden horeg ya niken salindri iki. Luar biasa elok temenanan. Sik Nduk gentenan ayo. Nggih. Nggih Pak. pemanasan mengko tampil meneh. Oke. Nanti gara-gara to? Nggih, Pak. Oke, jos. Tak totone wektune yen ngono. Ya. Mbak Lucy Brahman. Ayo iki. Iki untuk bintang tamu loro gedhi-gedhi kabeh. Mboten sing Sampai ini penggali tentrem menapa piye to Mbak Lucy kok iso awake kaya ora suda-suda. kula niku nggih suda sakjane tapi namung setengah on. Lek lumrahe tiyang lek umpama stres niku lak mboten doyan mangan. Lah kula niku lek stres napa mawon kula pangan. Saestu. Ayo. Wah. Luar Dan biasa. Sami kali Bu Kesi ngoten. Sami. Anggere Ramadan nika nggih. Nggih. Poso to nika? poso. Wah, bobote suda 3 kilo. Alhamdulillah. Bodho lak panganan tok. Nggih. Mundak 7 kilo. Sami niku kanca kula plek dadi Ah, ngertos nggih. niku. Ngerti. Nggih. Yo berdiri. Siap. Pak Lucy, Ponorogo. Lah iki mau supote khusus nggih jenengan manuk dadali mergo aku ngerti sampe nambah wis setengah umur kaya ngono senengane karo manuk. Lah jenengan nggih ngerti to? Ngerti wae. Tiyang niku mbok apa umur 85. Niku lek ngertos manuk nggih tasik seneng. Lah Maksudnya nggih katuranggane jenengane wis ketok. Aku niteni. Angger wong wedok irunge tok kringeten ae. Ngono kaya jenengan niku. maksudnya tegese open-open manuk. Pitik niku kula remem. Nah, nggih. Nggih, syukur. makane kula kan jeneng kula kok pun Lucy Brahman niku lak kewan to. Lah nggih sing jenenge Brahman iki lho sapa lho. Lah nggih niki jaman riyen niku tasik nyar-nyaran nyinden. Nggih. Lah Mbak Kesinu Jinden kula penyanyi to. Ah. Terus kula nyar-nyare kula niku pengen, pengen dadi sinden penak ya ngoten. Terus? Pertama kali kayak saya tuh orang wong Jawa kok belajar lagu Mancanegara. Wah, iya. Kok isin aku ngono karo londo-londo bodho nyinden yo Mas yo Mas. Ah. Terus mirengke Mbak Kesi iku nyindek bawa ngoten niku semale pengen. Ah. Makane kok pertama kali ikut di dalang Ponorogo nggih bareng Mbak Kesi niki namine Mbah Yotno Gondo Durjono. Nah nih, Gondo Carita nika. Gondo Carita, Nah, mergo kula Semarata. guwedhi dhewe dawa Nggih. ngadeke sanding buta dijenengne Lucy Brahman. Mergo ben gedhi dawa. Nggih. Terus didol daginge ben payu larang. Kula sing ora cocok jane yen jenengan jenenge Lucy Brahman. Kula sing mboten trima. Nggih, ya Kudune napa? ora Lucy Brahman. Lah sinten? Limusin. Lah nggih sami niku. iya. Terus niku dinobakne melih kalih Bapak Anom Surata Nduk Brahman kuwi kudu kewan tegese tak artekne Brahmana. Wah, iya. Entuk munggah derajat kasta tertinggi. Wah, Ngoten iya. pangestune nggih ngoten tok-tok maneh. Nggih, aduh. Mula nggih derajat jenengan luar biasa dadi sinden kondang laris, isik pegawai negeri mula ya diangkat derajate jenengan. Amin pangestune jenengan sami mawon panjenengan nggih ngoten nggih. Nggih. Ayo matur karo Pak Lurah Wengkal. Masyaallah nggih. Wilujeng dalu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Turu mlumah. Arep nyapa ya itu mlumah. Saya tak pari anak nggih Pak Lurah kok. Pripun? Tuku mlumah. Turu mlumah. Kecemplung ngerti, Dek. sumur. Mugi Pak Lurah, Bu Lurah panjang umur. Mangan sosis. Mangan sosis. Kok 5.000-an. Mangan sosis kok madhep rene. Pak Haji Ses mesti kathah rezekine. Terus numpak tronton. Numpak tronton lakune mundur. Terus? Ya nabrak. Kuwi lho teruse piye jawabane kuwi? Nggih. Kabeh penonton panjang Kabeh umur. penonton mugi panjang umur. Numpak tronton ning peteng-peteng, mugi penonton ndang padha meteng. Dongane lek anake sik siji ra apa-apa lek nganti 4 5 mesake lho kaya brayut ndan. Eno mboten apa-apa. Nggih. Nggih, niku sing dinteni Bu Lurah estu. Pak Lurah makane teng mriki kringete sak grontol-grontol. Antem Bu Lurah gedhi dhuwur kaya limosin rek. Ayo. Bu Lurah nggih kembaran Wika, kula ya? gedhi dawa BK.
Pak Lurah plek karo aku iki. Jano. Tapi nggih pomo dijejer kula kalah ayu arek bulur. Kalah ayu arek bulurah. Bu Haji nggih luar biasa. Berkat Mas Cahyo, berkat Pak Lurah saya pinanggih kali anak wedok niki 1 tahun sudah lama ndak ketemu. Jenengan niku? Nggih. Riyen kan sik cilik indul-undul pipine mindul-mindul lek mangan pentol kula colong. Saiki ku terus tambah moncar, tambah cantik. Weh, nek Mbak Niken ya Mas. Nah, wis ayu banget. Terus mari ngono gawe kawat. Kawate ireng. Lah mbok wong ayu gawe kawat ireng kita ayu ya. Jajal lek Lucy Brahman sing gawe kawat ireng. Sampeyan kawat memean lho, Mbak. Lah lek aku sing gawe mreng guyu kan dikira mak lampir. Nah, iya. Oke, niki matur sembah nuwun pokoke intine kabeh kanca-kanca sing mirsani wonten channel YouTube tak sebut kabeh nek 50 channel YouTube kabeh wis muga-muga sehat kabeh. Amin. Ya rabbal alamin. Niki lagu napa kula? Nggih. Kula nyuwun mangke dijaranke Gubuk Asmara. Alah Gusti Allah. Nggih, Iya. Gubuk Asmara terus ibu-ibu ten rencang pawon wau pesen lagune kok bojo loro. Iya, nggih. Niki hajate sunatan nggih. Sunatan. Sunatan. Nggih. Putra Mas sinten asmane wau? Wisanggeni. Asmane apik ya Mas. Wisanggeni kados ayang. Mila lakone niki nggih Banjaran Wisanggeni wiwit lahir ngantos dadi ratu. Lah niku nggih. Oleh bagus, semoga menjadi putra yang soleh, berbakti dumateng tiang sepuh kekalih. Amin. Menjadi putra yang sukses bisa membanggakan kedua orang tua. Amin. Sampun iki? Nggih dibawani rumiyin Mbak Lucy. Nggih. Pocongipun. Ayo nggih. Nggih, Mbak. Nggih. Mingkar nyingku aku sakjane pengen jajar ambi Bu Lurah. Artinya Jajal apa? piye Pak Lurah piye genteng ngono lek buwe jumenengke. Ngono. Ya ta, Bu? Berkenan, Bun? Berkenan? Oh, berkenan ya, Mas, Bu. Kalih? Yu Yamini. Oh, siap. Kalih Bu Haji. Nggih, nggih. Wiwi tane nyingkar nyingkur lingsem yereke mutan tak kentune dumateng Mbah Kakung sepuh-sepuh ning mburi bokonge Mbak Niken. Wong lek gandrung ngefan karo Mbak Niken, Pak aja ning kene-kene ku kepentut lho. Kok dinten Mbak Niken gak apa-apa, Bu. Entute Mbak Niken wani. Iya. Niku tiyang saking cintane. Heeh, dianggap anugerah malah. Nggih, nggih sehat nggih Mbak Kong. Nggih. Iya. Wonten kanugrah. Tapi lek wong penggemar ning nggih ngoten niku lho, mboten peduli. Leres, Nggih toh? nggih. Mbak Niken ayu iki mesti entute ya wangi. Ya ora, tetep ya mampu ora. Lalampar kangka uri Nano. tarasna tulus nadyanengku bekas Oke, terima kasih. Monggo Gubuk Asmara diaturaken. Mbak Lucy Brahman Ponorogo. Yo, monggo, Mbak. yen liwat aku kelingan bakae lemas piye tak leren lemase Ya, iki lho ciri khase, Nduk. Ya. ing jagak gabak tulisan warna abang
nyauri kudu nek Mas. Tanpa bantal tanpa rasa. Mas. Asik. Wat abate. Ketamanan marah. Ala-ala Mas. Malih Mas. Malih, Mbak E. Kubek kae panawati lo Mas. Wiwit biyen Tomah kasah iki lo Mas. Kubek kae kabeh cerita lo Mas. Tengah pagi nganti gak cerita. Oh, Aku ora tau ngerti garamane dudu mak rek. wis ngono kuwi pancen. Rek ngoten niku. Karai luar biasa. Enom-enom arek sinabu. Heeh. Ya sinabu jenengan kok mboten enten sing tuwa to? Mbak tuwa sithik tak pateni ya, Mbak. Lah mergo pikirane iki digawe semeleh, akhire awet enom, ngono lho. Iya. Jangan melihat KTP. Kunci biar awet muda jangan menghitung umur. 2 aja ndelok KTP. Heeh. Mergo KTP ki wis elek seumur hidup. Nah, ora percaya jenengan ngerteni mbok ganteng kaya apa jenengan lek foto KTP lek elek. Heeh. Bener iki, Mbak. Ayo. Iso njuwo bros ngono ayo. Malih Mas. Iya, Mbak E. Monggo Mas. Iya, Mbok E. Cet. Ki rumah saya malah kelingan. Anyel mboke kaya mbok-mbokan guyangan. Lah kula riyen mantan mriko kok. Ora. Tahu lho kula estu wayangan kali Bu Kesi teng mriko. Heeh. Dinyang wong. Dinyang wong. Dinyang wong dikroca anyar. Heeh. Tenan kula karo Bu Kesi teko. Iki lho barang anyar, barang anyar. Sumpah kuwi tenan. Iki jangan sik aku perawan mbek iki. Heeh. Sampe nyauri, kula mboten anyar, pindahan. Lah iya. Malah nggih. Nggih no. Cadatan sroning ati. Datan lontar Mas. Saya marep ati. Awas. Kowe dadi karma. Margolan. Alon-alon masih. Yen liwat aku kelingan. Pinter. Gubek kae. Yen tak leren. Pinter. Eng cagak kapak tulisan. Pinter tak sawer kok. Jogetnya kayak Jainul. Tapi pinter loh, kula ngetes sing ngendang lho hebat. Tekan ndi mau? Kontras. Ya iya lho Mas. Ya. Tanpa bantal, tanpa klosa. Warna lo Mas. Gubek kae. Nyimpen pati. Wiwit biyen. Oh, tomatos. Pinter. Kepunculan siji. Terlalu nafsu kok kuwi. Gubek kae kabeh
Praman luar biasa. Wah, pola iso kaya ngono. Tapi hebat lho niki kendhange lek ra profesional. Sampai plek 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 plek. Wani nyawer 100.000. Ayo, pertanyaane. Nggih, nggih. Sampeyan lek duwe bojo to? Nggih, nggih. Ngerti polahe kaya ngono bojone jenengan ora gila ngene. Yo gila sakjane. Ayo. Aku mau dadi bojone wedi to, ayo. Bisa ngrusake terot kuwi. Ayo. Oke, sampun iki pamurutane pun diaturi. Nggih. Luar biasa. Nggih. Kowe lek sering ketemu wis ya apal, ya. Iya. Sin sing ngendang niku. Mas. Sinten? Pak No. Heeh. Cakno kulit magetan. Ayo. Matur nuwun Cak No. Nggih. Wah, aku sih wis timbilen kowe. Lho jeneng ya kuwi kaya sampean iki. Maksud Cak No. Heeh. Ngerti ra umure pira kuwi? Pinten umure? 57. Lah kok sik nemen. Heeh. Tenan to Cak No. Cak No. Sapa jeneng sinten asmane? Cak Noval. Oh, Cak Noval, Cak No. Ayo. Oh iya iya iya. Suwun lho No. Tak dongane bojomu ayu No. Meneng ana. Engko tak tukokne rokok No. Aku nek wong ganteng wis ra apa-apa tak torok No. Kepala nyapa. Sampeyan dongakne kleru. Lha pripun? Dongamu piye mau? Muga-muga piye? Muga-muga tak dongakno oleh bojo ayu No. Sampeyan salah. Bar ae cah kuwi pegatan. Kuwi iki semono duda lho kuwi. Oh alah No, ora sidan No. Nono ki mbako apa to nono? Nah, mbakomu apa to No? Tak tukone No. Wis No, kowe SMS aku. Mbak Lucy aku pengen bojo prawan apa rondo apa setengah rondo, setengah tua. Ya. Gak iso ngayahi to? Kok kira lanang No? Kepara nyato. Wah, luar biasa ini memang sarjana seni pilihan. Ya. Oke. Matur nuwun Mas No. Nah. Suwun Mas No. Iya. Ayo nggih. Elak temenanan iki. Terus kompak arang-arang petuk parantene. Hi iso. Aku ndelok Mbak Lucy nembang iso. Hi gila aku. Lah kula jane jenengan niku jane kula niku wau jane pun mboten pengen joget to. Lah terus? Tapi ngoten niku nggih kesetrum. Jadi dadi koyo disetrum dhewe ngoten niku berarti luar biasa. Sino ki duwe anu apa iki jenenge magnet malah melorot kok tak. Wegel aku. Benake sik nyisih lho. Lah iya to. Kowe iki nyapa lho nang ngono kuwi mari aku kilap ae. Engko tak tukokne rokok no. Iso lho sing ngendang suwi-suwi kedanan tenan iso lho kuwi. Tapi kula tenan lho luar biasa kula seneng tenan kali kendangan niku. Jarang iso cocok ngoten niku nembe pisan kok hebat. Jenengan lek sok tanggapan nang ndi mangja lek pas kula prei. Nggih to. Nggih. Ben iso kompak biasa lah sak percil nang ndi nggo pengendang kok Banyuwangi to. Nggih. Jenengan nggo kok Wonogiri. Lho ngono kuwi. Engko sanu cakno pegatan neh. Ya kuwi tanggung jawab sampean ora. Nggih siap. Yo genti artise Madangkara. Ayo Mbak Winong dan juga Mbak Birgita. Ayo. Arum Bali. Yo codedos. Putar pacar koyone, panas luas, lewat luas, salani, salani, lagi kesempatan, sikut, sikut, kapokane, mangkoju, baju warna kona, mangkasa, trikala, Menika superstaripun Madangkara yang setiap pentas tidak pernah izin, Winong Nawangsih dan juga Mbak Birgita Ayu sarjana seni dari Tulungagung dan Kediri. Nggih, selamat malam, Pak.
Karena kan kita kan tidak pernah izin toh Pak, hadiah ini ku nopo, jenengan kok Lah, tidak itu pernah lho, memberi Pak. kita hadiah ngoten lho Pak. Kok iso nakoni hadiah. Sampeyan ora izin melu nyinden akhirnya dibayar. Kewajibanmu wis kok tindakne, hakmu ya kok tampa Loh, kok iso. mboten Pak nek zaman sekarang itu ada self reward Mbak namanya. Lah itu Pak. Apa kuwi? Self reward. Self reward itu hadiah untuk hadiah. diri. Ya wis. Jenengan pemimpin toh Pak, pemimpin grup. Ha. Jangan dalang, kula sinden gitu. Ah. Ya jenengan sekali-sekali niku memberi hadiah kepada sindene jenengan Oke, Pak. gur ngono beres. Sok minggu tak golekne bros kabeh. Bros, Bros biyen kuwi lho apa? dodoe lho. lha wi kan sok minggu dino iki lho Pak, napa? Ya ngoso arep tanggapan ngene iso ngene hadiah. Lho, Saya tak tukane bros wis to, khusus Winong karo Brigita sing masang aku dhewe. Seto Pak, kita Apa? kan sinden, tugasnya nyinden. Berarti kita kan yang menyanyi gitu Pak. Berarti ya mau lho nong sawerane saka Pak Wakil Bupati mau lho kudune iki ya diweni ak dhewe. Mau Lah ya. digawa dhewe. Kok digawa malah. dhewe ya? Kok digawa dhewe ning ngetokne dalange cetil. Lah ya. Lambene tekan titik. Kowe ora ngerti, ning Nganjuk ya Kiai Sepuh wis paring dawuh. Yen bar jam 12 bengi, cah wedok nyekel dhuwit ora ilok. Lah kenapa? Ora pantes. Dan apa Pak? Ngono dipangan pipi gombel. Loh, enggak. Itu tuh tegese ki jenengan iku amanah, Pak. Mosok sawer Pak Wabu kan mestine nggih anu niki disalurkan ke sini gitu. Betul nih, Pak Wab, mau ngendika Pak Wabu ngendika lek ora ngerti to kowe. Apa? Nalika masrake Pak Dalang niki mboten kangge sinden ning khusus kangge jenengan piyambak. Napa nggih, kula mboten mirengi. Kowe ora percaya ngono? Nggih, mboten. Aku ya ora percaya ya ana. Ah iya nggih. Wis bareng nyono aku mau didum karo kanca-kanca pengrawit kabeh. Yo. Iki nyo tampa. Ngono ngono. Dikira aku cetil. Aja diumumne aku dalang cetil ya. Lho yang bilang Mbak Birgita bukan saya. Hah? Lah Yang kok bilang tanganmu Mbak- nampa? Lah kan sing Kosek kowe kok nampa? Lah kan sing cedak kula, Pak. Bendarane apa? Mbak Birgita. Ya kon rene cahe. Oh, oke. Nggih, karena saya niku ngapunten Bapak Ibu kula niku menjabat sebagai bendahara Sinden Madangkara. Dados uang saweran niku masuk ke rekening kula, Pak. Ngoten. Iya, menjahat. Ayo nggih, menjahat. Nyo iki ditamani. Nggih. Sungkem sik karo dalange. 1 juta lho iki rumah. Kanjeng. Takut nyo ditamani ngono. Nggih. Didum. Ikhlas Ya. boten? Heh? Ikhlas boten? Yo nadyan ora ikhlas paling timbang kok lolokne wis tampanana ngono. Mbok yo sing ikhlas apa, Pak? Yo ikhlas wong kuwi dudu dhuwitku paringane Pak Wabu kaya ngono kae. Nggih, ngaturaken sembah nuwun nggih Pak Wakil Pak Wakil Bupati. Bupati. Oh iya. Ayo, mulai jolono nganggo tembang sing apik ta loro. Arep nembang apa? Anu aja. Yang hits sekarang aja, Pak. Apa kuwi? Kusuma Wijaya aja, Pak. Wah iya, nggih Kusuma Wijaya. Nggih. Coba diaturake Winong Nawangsi Mbak Birgita Ayu. Yuk bersama Madangkara Group. Oke. Thank
Terima kasih. Nggih. Ugi ngaturaken sugeng rawuh marang Pak Jono karo Bu Sri adoh saka Surabaya. Mau njagong ning Jombang bablas nusul awake dhewe. Heeh. Panjenengane iki le tresna karo Madangkara luar biasa. Ora mung laladan Nganjuk tekan Madiun Ponorogo, Solo, nusul kok, Nduk. Iya. Kuwi jenenge katresnan. Heeh. Lah, welinge ya kuwi Budhe Nyamini. Oh ya Kang Sis. Heeh. Supaya ngaturake Lintang Asmara. Ya, Lah, Lintang Asmara iki jane sing dikersake engko sing nembang kudu Niken Salindri, Lucy Brahman karo Sukesi Rahayu. Nah. Piye jane kuwi? Ning ngeten Budhe Nyami. Lintang Asmara niku duet nggih. Dados kakung kalian putri. Pun sakniki kula tengahi gandeng Bu Kesi menika sampun mendita, mboten jumeneng nggih. Sakmenika Mbak Lucy Brahman kalian Niken men jumeneng kok kakunge siji men dijiro karo sinden loro. Ha iya. Gandeng sing loro iki genah sinden sing awake gedhe-gedhe. Tak goleke pengrawit sing gedhe dhuwur. Sapa? Mas Sulomo. Iki ya meh padha karo Ardi mirip pisan ya. Ayo keroyokan Mbak Niken karo Mbak Lucy. Pokoknya arep kok kapakne manut. Mas Prasetyo Sulomo. Oh, iki. Piyayine gagah gedhe dhuwur putih kaya Cina.
Yo kan disapa kan Mbak Lu iki kon munggah bocah. Pundi piyayine? Monggo Mas Suplomo. Nggih. Niku Mas Prasetyo Sulomo. Mas Prasetyo. Kan ayo kan dijupuk kan kuwi ditarik kon rene kan. Pundi ta tiange? Kuwi lho, di dhuwur putih lho. Lah alah kaya benek tek ngono kok. Ngono jare putih kaya Ardi. Ya ta, Nduk. Tapi ya ora apa-apa iki hampir mirip-mirip ora apa-apa lek Ardi putih kan iki rada pramuka. Iki to Nduk wong lanang ki ora apa-apa ora tek bagus-bagus nemen iki gak apa-apa ngene iki dipupuri priyo bagus malih bulat. Ampun ngenyek niki nuwun sewu sampun dados guru lho wonten SMP. Guru SMP lho ya jenggote kaya Roma Irama. Masyaallah luar biasa Pak. Salaman karo Budi Lucy, salaman. Ale. Nggih. Oh, katur konjo. Karo Mbak Niken salaman. Ayo. Asik. Masyaallah. Iki kok bakal viral jenenge Suken. Sulomo Niken. Ayo Suken. Suni, Pak. Suni apa? Sinten? Sulomo. Sulomo Niken to, Pak. Ah iya. Suni. Dadi engko kaose ya lek gawe kaos fan club meneh, rupane kaose ireng. Sing ketok jane sing dijejer cah loro, sing ketok gur awakmu tok. Iki Dok, iki kan kamu masih muda toh, mudai Suni. Nah, siapa iki jenenge mau? Suloyo. Suklon. Dewe kok tak kopro. Sulomo Sulomo. karo Niken. Besok lek tuwek dadi sapa? Sukeura, Udu. Apa? Jaini. Kok iso Jaini? Lah iya kan tuwek wis tuwek to. Iya, anek Niken dadi apa? Jenny. Jenny. Apa kuwi Jen? Iya, Jaini Niken. Nah, sepuh ta mak Jaini. Pak Guru, selamat malam. Bagaimana perasaan panjenengan lek dicedhaki Mbak Niken? Umpama kowe dadi bojone Niken ngono piye rasamu? Kula ngadeg niku pun dredeg kok. Bis kula gegeden iki lho. Tapi ra apa-apa Le, kalau di atas panggung tak mengi. Di atas. Ki wayahe digawe wong loro iki gedeng. Tak mengi. Tak kandhani Mbak. Nggih. Upama ya sok iki upama lho. Nggih. Sulomo terabi karo Niken gitu. Sing tak bayangne anake, mendhi kulite kaya zebra cross ngono. Cetak Kayak zebra plonteng. Tapi gak apa-apa lho Le. Iki ning dhuwur panggung iki kemerdekaanmu. Kabeh piyai-piyai ning kono ki pengen jejer Mbak Niken. Ngene iki kesempatanmu ra apa-apa, duet los. Ya wani ra ngrangkul Niken, dirangkul. Wani ra? mboten. Lah apa? Mosok. Mosok ora wani. Ora gaduk. Mboten. Kesempatan ra apa-apa dhuwur panggung. Aku ki lek nyawang wong lanang lek ora tekan suarane sik. Iya, coba dites coba Niken. Coba. Ejale. Iya. Mas Ral Deden. ral. Ketoke cah cilik suarane wo mantap. Iya. Sekso Pak. Sekso Pak. Kersane. Yo Mas Udin nggih, ancer Mas Udin. Ayo, nggih ancer. Ayo. Yo. Jajal. Yo Mas Diasto. Oh coba itu meneng-meneng. Oh bae. Nah, dibojo gagah wong lanang gagah, cedak Niken Salindri gagah. Nah, ngadep rono. Terus dirayu. Kamu kayak ondel-ondel. Kedet tapi ra apa-apa Le. Lanang tenan. Saltinge jan kaya wong wedok ya. Nah, nggih kok. Ayo. Mas Yo Deden ya. ngendi? Lho, ayo bokok pi. Nah, Sik kok kae sik. Dirayu. Ayo Mas Udin. Dirayu. Mesake pengen tampil ya serumpate. Ayo. alah. Kadung dicekel ayo. Ayo. Ayo Mas Udin, ayo. Mas Udin. Aja didagang Mas, ayo Mas. Ayo. Ayo. Niki nggih jumeneng. Ayo jumeneng Mas Udin ayo. Mosok Aja kuwi ketoke linggo wis ngadeg kuwi pisan. Ayo, nggih. Ayo Mas. Tapi kurang afdol kalau ndak vokal cowok
menggandrung Mbak Niken Sarindi. Rale, ayo rale. Ngadep rono, aja usrek enak. Linteng sikilmu. Wis entek sabare kita Wong ilusi. lanang iki si gagah lho, kok sanding Yo, widodari. sing banter Sul. Ngadep rono. Ngadep rono. Cekel kowe, tak cekel. Ndang nyanyi. Kok usrek. Wong ayu tresna. Tangane cekel. Cekel Mbak Niken. Kinarya tombo. Oh gak aku mau gandrung wong wedok kaya ngemis. Ngene iki piye lho? Dicekel astane. Lah kowe yo ngene kaya paring-paring ae. Iya. Ayo. Langsung cek ngono lho, Sul. Langsung cek. Mesti kula, Pak. Halo, Jawa Wedi. Ini di atas panggung ya Mas ya. Totalitas kerja nyuwun sewu Mbak Niken ngono sik ora apa-apa ngadep rono. Ora wis ora bojomu wis turu. Ning dhuwur panggung los pokoke. Iya. Ayo sampai obah nek tak gujer sikilmu. Ayo. Aku sial, lemes. iya. Nyuwun sewu Mbak Niken. Gak apa-apa. Saya Pram. Mbak Niken. Nggih, Mas. Ya kalek tanganmu ki kok. Maaf permisi mau megang tangannya Mbak Niken. Mau ngomong langsung bedel dasar bojone. Ayo, gak apa-apa nek. Wong ayu. Melek semerem. Namu kinarya tombo. Melek to melek. Susah jroning batenku. Jawab Ken. Wong bagus hantap rasa hatimu tresnaku tulus jroning kalbu Senadyan Menatap. ngungi banyu segara rasaku ora bakal serna senadyan nyoba lancat saka Rangkulan, Ken. Dirangkul, Ken. Dirangkul, Ken. Terus kan, dirangkul kan. Dirangkul sing kenceng, banting Keng, banting. Ayo, lah sulama ngece wong dirayuni kan malah melet-melet ora. Nggih, Ayo. malah drrrr. Keder iki ngapa lho, Mas? Si gandrung yang Ayo. Ayo milih ndi? Iki apa sing ning omah? Ayo. Ayo milih Mepsa apa iki? Ayo. Ayo. Oke, luar biasa. Engko pokoke sing putri piyai loro. Nah. Iya. Pokoke arep kok remuk, arep kok jur, monggo. Ayo. Ayo ikhlas aku wisan ayo. Monggo Budi Nyamini menika pamundhut panjenengan. Ayo. Yuk diaturake Lintang Asmara. Dados. Hey!
Yaine Dermawan nggih. Masyaallah, jan piyayi lek nyah-nyah kaya ngene iki lho Mas. Kados napa Ibu Haji mboten ngersakaken request lagu Bu Lurah? Niki wau sing dikersake. Niki wau, masyaallah. Apa ngendika menawi sampun napa niki wau tembange? Nggih. Lintang asmara panjenengane badhe paring sih katresnan. Nggih. Nggih. Kalian jenengan no. Oh nggih, foto-foto mriku mumpung pinanggih nggih. Mbak Sis. Nah, monggo. Nah, iki dokumentasi ya. Saben-saben awake dhewe sowan ana ing Gunung Butak Kediri kae ya sing nyponsori ya Kang Sis karo Budi Nyamini kuwi. Ya. Terima kasih. Sehat selalu Kang Sis. Nggih. Bu Lurah matur nuwun nggih. Tansah pinaringan rahayu wilujeng ya. Antuk pengasih saka Yuwang Agung. Ya, nggih. Amin. Mangke kalajengaken gara-gara genduk niken karo Mbak Lucy nggih. Pokoke engko sing luwih hot, sing luwih jos. Ya, nggih. Mbatutne glaring crita luwih dhisik ya, Mak. Iki nganjuk, Nduk, 3 perkara kudu kecekel antarane lakon, lagon karo guyon. Ayo tak dherekake, ayo. Kuku sing dupaku melun ngeninging biasa ngapake